Ya toh, bareng dengan Wiyoso Laras. Thank you.
Terima kasih. Sumilir. Kita sumilir sarang-sarang biasa laras sudah diberikan nggih. Nggih, ha iki ngaturaken wilujeng kondur kagem Oh, bagus. Nggih, sugeng kondur matur agunging panuwun mugi rahayu samargi-margi. Nggih, pripun Mas? Yo sik to. Oh, dereng. Iki tak suwun donga pangestu kanggo kelurahan Sumber Gedhong kedepannya ngawontenaken bersih kelurahan. Nah, iki dungane apa ya? Sembarang. Sembarang. Penting aja kok dongane meteng kabeh. Ya lek sing wis duwe bojo ora apa-apa no. Ya. Lek belum ya aja ya. Ya doanya semoga warga Sumber Gedhong. Semoga yang disemogakan tersemogakan. Amin. Yang disemogakan jondongane ya wis muga-muga para warga iki anggone pados rezeki tansah pinaringan rahayu. Maksudnya kuwi mang lho Mas, ya amin. Terus muga-muga rezekine lancar, berkah barokah, turah-turah kena nggih tuku lemah bangun omah, syukur bage iso tindak mangulon menyang Mekah lan Madinah. Amin Allahumma. Amin. Ayo